sedekah 1000 karo sedekah 100.000 kathah pundi? 100.000. Tapi sing sedekah 10.000 niki jumlah duwite ya mek 10.000 kuwi diparingno sedaya. Sing 100.000 niki duwite ana 10 juta. Kira-kira nilai kecintaan Allah lebih besar tenggene 100.000 napa 10.000? Masuk nggih? Paham nggih? Berarti awak dhewe ora iso ngejudge. Apa ngejudge itu bahasa Indonesianya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sajane ora ngerti konsep niki piye. Iki jamaah pancene menek-menek nang dhuwur ngoten iki. Nggih mboten napa-napa. Meki kalih jawab salam nggih. Kula imutaken ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Sepindah kula sederenge kula lanjut salami, kula nderek tanglet rumiyin karena beberapa tradisi antara Surabaya dan daerah sini ada beberapa perbedaan. Bosone mriki kasar napa halus? Halus nggih. Oh, okay. Campur-campur nggih. Terus badhe nderek tanglet rumiyin, ngapunten sanget. Niki pancen tradisi pengajian tenggene daerah mriki pancen mejone kosongan ngeten nggih. Walah nggih pun. Kula namung tanglet mawon. Tanglet. Nek biasane tenggene kula niku tenggene Surabaya niku mbuh wonten nopane ngoten lho BE. Nek tenggene mriki pancene gawe pajangan tok ngoten nggih. Ya alhamdulillah saya. Nggih. Lah terus rencana jenengan pengajian niki diluk napa suwe? Suwe apa? Biasanya nak pengajian daerah mriki pengajian ngantos jam pinten? Perjanjian mawon lah antara kula kalian jenengan. Kan biasanya jenengan kan kiate sampai jam pinten ngoten lho. Mengke kula nyanggupi ngantos jam pinten. Jenengan sakniki siape kuwate ngantos jam pinten? Jam pinten? Napa sakersa kula mawon? Oh nggih pun sakersa kula nggih pun sampun nggih. Derek salam sepindah malih ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Sing jawab salame kula dungane rezekine tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khair wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh
para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Sidayu. Oh, Sumberan. Desanya Sumberan. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji R. Ahmad Jironi. Ahmad Jironi selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Miftah Nanggu. Saestu tulisannya Nanggu, welek iki tulisannya. Ingkang kawula hormati Bapak Haji Halim Musleh selaku Bupati Bantul. Ingkang kawula hormati Bapak Panlu Panewu, Bapak Panewu Sidayu. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Ahmad Mubazin. Ingkang kawula hormati Ibu Nyai Hajah Filana Uswatun Hasanah selaku pengasuh Pondok Pesantren An-Najwa Ngeluar Magelang. Ingkang kawula hormati Gus Muhammad Zamroni selaku pengasuh Pondok Pesantren Kolbun Salim. Ingkang kawula hormati Bapak Lurah Argodadi. Oh, Argodadi namine napa nih? Jare desane Sumberan. Oh, dusune Sumberan. Desane Dukuh Sumberan, Kelurahan Argodadi, Kecamatan, Provinsi. Ya ora usah marah-marah. Mriki masuk daerah istimewa nggih. Ingkang kawula hormati Bapak Dukuh Sumberan lan sesepuh Kolbun Salim ugi jamaah Bapak Ibu Kolbun Salim 1 sampai dengan 17. Niku napa nih? Oh, cabangnya ono 17. Lah 1 sampai 17 saiki kumpul ning kene dadi 1. Oh, ono sing delosor, ono sing menek ning dhuwur. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut hadir menika angsal keberkahan saking pertemuan pada malam hari ini. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyin sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insyaallah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Sing dompete ora sehat mantuk pengajian dompete kandel kabeh. Sing ora duwe duit mantuk pengajian duwite tambah akeh. Sing penting dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki niat golek kaapian, niat ngaji, tapi sing pertama kula jak jenengan bersyukur amargi ora kabeh wong iso budal ning gone kene. Ana wong kepengin saking kepengine budal tenggene mriki tapi ternyata wonten halangan, ana sing diparingi awake lara, ana sing diparingi ora iso hadir. Jenengan tenggene mriki saged hadir lenggah tenggene mriki, jangan lupa ucapkan alhamdulillah. Bahkan kula yakin sekalipun yang sudah hadir di sini niku pasti ono siji loro sing asline awake lara. Asline sirahe ngelu, asline awake adem panas. Wonten apa mboten? Tapi jenengan saking kepingine hadir tenggene mriki ngantos alhamdulillah ngombe teko matur nuwun, repot-repot mawon. Mboten usah repot-repot, cuman biasanya kalau angsal wedang jahe biasanya.
Lho biasane kula mek ngomong kok. Kula mboten nyuwun saestu, mboten nyuwun saestu. Mboten nyuwun wedang jahe saestu. Saestu mboten nyuwun, saestu mboten nyuwun. Mboten nyuwun cuman biasane kula wonten wedang jahene biasane. Kula mboten nyuwun saestu. Biasane. Ngaji dalu teng duka sumberan wonge ayu-ayu doyan mangan tuku jamu karo tuku cengkeh awake lemu utange mriki wonten sing utange akeh wonten apa kathah jenengan tidak usah berkecil hati, ora usah susah hati nek utange akeh. Amargi wong duwe utang iku ora masalah. Wong duwe utang niku ora dosa. Sing dosa niku wani utang tapi ora gelem. Nah basa mriki mbayar napa nyaur? Ana wong kan kadang wani utang tapi ora gelem nyaur. Wonten apa kathah? Kathah. Aku ngerti, wonge saiki lungguh nang kene kudunge werna pink. Pokoknya nek ora warna pink ya kudunge warna coklat. Pokoknya nek ora warna coklat ya kudunge warna lemon. Pokoknya nek ora warna lemon ya kudunge warna ijo. Pokoknya nek ora warna ijo ya kudunge warna ngapunten sik. Kula briefing kawit awal rumiyin nggih. Mangke nek jenengan kepireng kula tanglet kudunge werna napa, mangke sak kersa jenengan jawab kudunge werna napa mawon pokoke aja ireng. Soale wonge kudunge werna ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Jare kudung ireng alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gak ada hutang niku mboten masalah. Sing dosa niku duwe utang tapi ora gelem nyaur. Kadang kan wonten tiang saniki kan kathah wani utang tapi pancene niat gak nyaur. Beda lho nggih. Ana wong ora duwe duit pancen ora duwe gawe nyaur, karo wong sing ora duwe duit nek duwe duit ora disaurno, tidak punya itikat baik. Paham perbedaannya nggih? Nek uang orang duwe duit gawe bayar, biasane nak diparingi rezeki piro-piro niku damel nyecel utang. Misale utange ana 1 juta. Ningali kok saulan iki koyoke ora ana pemasukan, mung saitik pemasukane, mek ana dhuwit 50.000 gawe bayar utang. Nek ana wong itikat baik gawe bayar utang, 50.000 ki dibayarno. Masih yo 50.000. Nek ana wong ora duwe itikat baik, biasane orang ngurus. Masih utange sak pirang-pirang, tapi nek ora rumangsa duwe itikat baik, ora rumangsa kudu bayar, biasane ora dibayar. Sakniki wonten apa kathah? Kathah. Malah kayak kadang-kadang sing utang iku gaya hidupnya tinggi. Sing utang iku jalan-jalan rono, jalan-jalan rene, andok rono, andok. Semerap andok. Nek orang ngerti aja. Nek mboten semerap jenengan tanglet. Andok itu makan di luar. Apa? Nak basa mriki napa? Bajak. Oh, jajan. Sing duwe utang biasane jalan-jalan rono, jalan-jalan jajan rono, jajan. Sing ngutangi ning omah mangan iwak tahu tempe. Nggih napa mboten? Malah kayak kadang-kadang wong sing duwe utang niku malah pancen rumangsa niat kawit awal nyilih utang, nyilih duit niku gawe ora dibayar. Halah. Sampeyan lak duwite akeh to, Mbak. Wis aku ora usah bayar utang. Ora ana hubungane bayar utang karo wong duwite akeh. Tiang sing duwite akeh nek sampun purun ngutangi niku berarti sampun percaya. Nggih napa mboten? Makanya jenengan nek sampun dipercaya dibalekne. Bahkan Rasulullah itu pernah tidak mau menyolati jenazah, Bu. Rasulullah niku wegah, semerap wegah. Wegah itu emah-emah napa nak basa tiang mriki napa? Ora gelem, mboten purun.
Rasulullah niku nate mboten purun dikengken nyolati jenazah. Jenazah sinten? Jenazah wong sing duwe utang. Tahu loh, Rasulullah disuwuni tolong kalian sahabat. Ya Rasulullah, kula nyuwun tolong niki jenazah disolati. Rasulullah tanglet, wong iki duwe utang napa mboten? Gadah Jeng Nabi. Ana warisan sing ditinggal napa mboten? Mboten wonten Jeng Nabi. Ya wis kabeh wong sak desa ayo melu nyolati kabeh. Aja ana sing gak melu. Saiki kudu melu kabeh. Sahabat-sahabat tumut nyolati kabeh, tapi aku ora. Kula mboten. Monggo sahabat-sahabat mawon. Kanjeng Nabi mboten purun penyebabnya mergo siji gara-gara duwe utang. Rokok klobot gambare codot, utang ngotot nyaure. Alot ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA Maladi. Wonten napa kathah tiyang nggih ndugi ten mriki kudunge werna mau wis diwuruki kok ya. Jenengan sakersa jawab napa pokoke aja ireng tak baleni maneh. Ana wong utang ora dibayar wonten napa kathah? Wonge lanang apa wedok? Tiyange nggih ndugi ten mriki kudunge werna alah mbuh. Sing penting lisan ojo lali ngucap alhamdulillah. Banyak orang tidak mendapatkan kebahagiaan. Akeh wong ora iso bahagia. Mergo napa? Mergo lisane ora iso ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu-ibu, ibu, ibu-ibu, ibu, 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 sampun kenal kalih kula napa dereng? Sampun napa dereng? Alhamdulillah. Ngapunten nggih, nek menawi sampun kenal kula mboten perkenalan. Nek dereng kula perkenalan. Pripun sampun apa dereng? Dereng. Lah wau jenengan muni sampun iki kenal teng pundi? Oh, jenengan biasa ningali tenggene YouTube, teng TikTok. Nggih. Biasane wong nek delok tenggene YouTube, tenggene HP ngoten niku nggih, biasane nek ketemu asline pancene rada kaget. Soalnya delok ning HP koyoke awake gede dukur ngoten nggih. Tibake asline penghinaan. Mosok ge kula mudhun mobil niku nggih kula rada kaget asline. Pas mudhun mobil ke dadak ana sing muni, "Lho, lah kok cilik lho." Malah ge ana kula mudhun mobil iku lho ana sing njundu niki sirahe kula. Ki wong ngene dhuwur to. Ya serapopo tetap alhamdulillah. Cilik ya tetap alhamdulillah. Ibu-ibu sekalian nak jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu bahwa ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Mengke khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Niki grup sholawat asmone grup Saukul Kolbi saking mriki mawon. Iki kelambine anyar ta? Oh iya ketara. Wong nek kelambine anyar ku Bu, ambek sing kelambine ora anyar wajahe beda. Kesah estu lho Bu. Wong nek kelambine ora anyar ki biasane ya wis biasa ngono kuwi. Nek wong kelambine anyar biasane ku rada metenteng-metenteng.
Wes, sing penting ngucap alhamdulillah. Monggo sedaya khusyuk khidmat rumiyin nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya insyaallah kalau diiringi khusus sholawat niki fokus suarane jenengan sedaya. Mugi-mugi sing khusyuk sing khidmat sing fokus sedaya kepinginane kula jenengan diijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma shollu ala nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo sholatullah ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo sholatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh, wajahe ahli swarga kabeh. Nek sida, ya kira-kira sida napa mboten? Sida. Jenengan kepengin mlebu swarga nggih? Kepengin sangat, kepengin banget. Jenengan kepengin wedang jahe banget nggih? Matur nuwun. Alhamdulillah ini. Aduh panas. Sopo ngomong rewel iku? Sallu ala Nabi Muhammad. Ya nek ora kaya ngono ya gak seru, Bu. Lha jenengan mosok ate ngapunten nggih. Kadang iku pengajian kaya ngene iki serba salah. Ora maksudnya serba salah mboten pripun. Ana wong pengajian ki kadang serba salah. Ana kiai pengajian kok metenteng ae. Ora ana guyu-guyune di komen. Lah iya. Pengajian kok metenteng kaya wong ngempet ngisi. Ana kiai ceramah ngaji karo guyon ya di komen. Ceramah kok guyon nae. Ana kiai ceramah
nyonya nyanyi nyanyi nyonya kayak di komen itu terama kok nyonya nyanyi nyanyi nyonya, padahal masing-masing itu punya targetnya sendiri-sendiri. Ono pasare dewe-dewe, maksudnya pasare dewe-dewe niku pripun? Ngapunten, nek jenengan tumut pengajian biasane lari santri tenggene pondok pesantren niku biasane maknani kali kitab Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah, kan ngoten nggih napa mboten? Nggih. Utawa maknani tenggene pesantren pengajian kaya ngene berarti ngajine nyantai-nyantai. Lah kula arep ngaji ngapunten ora nyantai-nyantai, wong jenengan ae nyantai. Jenengan tak delok nyantai iki ana sing sila, selonjor iku tambah medhongkrong ngono nang dhuwur. Lha jenengan nyantai, kula nggih nyantai kan ngoten nggih Bu nggih. Nggih, tapi nggih ora masalah misalnya jenengan ngomong kula rewel. Ora masalah. Kan pancen ngajine nyantai, itulah. Ora apa-apa. Ana wong njaluk wedang jahe rewel. Wedang jahene panas rewel. Ya ora apa-apa. Mengko mantuk jenengan ditangleti kali tanggane, mau pengajian oleh apa rewel. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang penting kula jenengan dalu niki niate ngaji, niate sareng-sareng golek-golek keapian. Ngoten nggih Bu nggih. Mas sing bengok setunggal wau mboten usah malih nggih. Nyaute biasa mawon. Ganggu lintune, ganggu konsentrasi kula. Mboten usah khas-khas nggih, ngapunten sangat. Kula nate kepanggih jenengan soalé. Nggih, ampun bengok malih ganggu fokus saestu. Biasa mawon. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala saestu nyuwun tolong panitia. Nyuwun tolong dijejeri disanjangi mawon. Nak mboten saged diomongi alus monggo damel Pak Banser nyuwun tolong ampun jagrek tenggene mriku mawon. Saged demi kenyamanan bunyai sing imut-imut nan ayu niki. Monggo nyuwun sewu disanjangi. Monggo. Lho kok jagrek ngono ki tugase Banser ki mak ngadeg ngono kuwi. Ayo coba monggo. Lho ya ngadeg tok kuwi. Ayo monggo. Ayo demi bunyai imut-imut nan lucu ini. Ayo. Mesake sing kanan kirine. Nggih napa mboten? Masakne kupinge kanan kirine, masakne kula ugi mboten fokus iki ganggu saestu. Kula nyuwun tolong saling menghargai mawon. Ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, Pak, nyuwun tolong lah Pak, jenengan aja ngadeg tok ning kono, Pak. Ayolah. Nggih kula nyantai mawon saestu. Lah ganggu fokus Bu saestu. Monggo nyuwun tolong. Nggih biasa mawon lho Mas Saleh Semalik. Nek bareng kan penak. Nggih napa mboten? Lah ono nyentang siji ya. Monggo Pak. Ayo Pak, tolonglah. Banser niku tolonglah. Mungkin nak jenengan dados banser kok mek ngadeg tok wis nggak klambi biasa wae lah. Ayo cobi nyuwun tolong. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, kan penak. Alhamdulillah. Dalu menika kula jenengan kepengin golek-golek keapian leres nggih Bu nggih. Pada hakikatnya, pada intinya kula jenengan lenggah tenggene mriki, masyaallah matur nuwun Pak Banser nggih diparani tepuk tangan riyen kagem Pak Banser. Ya mantep iku Bansere tak delok awake ya gagah ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Nggih, sing penting mboten napa-napa tenggene mriku. Kula ningali kadose nyuting, mboten napa-napa nyuting. Kula nek ningali syuting liyane niku saling menghargai lho. Nggih melu pengajian, nggih ngoten niku. Kan ngoten nggih Bu nggih. Pada hakikatnya kula jenengan urip tenggene donya niki namung dikengken ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ya Allah, sing muni Allah tak dongakno duwite tambah akeh. Sing ora melu muni Allah tak dongakno sandale ilang.
Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan, hatinya bergetar, wajilat qulubuhum, dengan dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan kula ulangi sepindah malih sedaya tumut muni Allah nggih. Yo. Anak mana? Hati-hati dong. Hati-hati nggih. Tiang mriki nek nimbali anak wedok napa? Nduk napa nok? Oh, nduk napa nok? Nok. Oh, nduk kali nok. Nek nduk niku genduk, nek nok niku oh denok, genduk denok. Iku jamaah apa ya? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing penting kula jenengan lenggah tenggene mriki niat urip tenggene donya niki dikengken ibadah. Kula jenengan sareng-sareng kepengin golek keapian dikengken ibadah. Tergantung jenengan berangkat mriki wau niate napa. Nak jenengan budal tenggene mriki niate namung wis sing penting aku budal, sing penting aku ngebeki tenggene mriki, sing penting aku lenggah tenggene mriki, niku beda pahalane kalih wong sing budal tenggene mriki kok niate ibadah. Aku berangkat tenggene mriki tak niati ibadah. Aku berangkat tenggene mriki tak niati lho jare halus. Kula baleni malih. Aku berangkat pengajian tenggene mriki tak niati ngaji. Budal tenggene mriki niat ngaos, niat ngaji, kula niati ibadah. Niki pahalane beda kaya beda kalih tiyang sing budal wis pokoke budal wae. Makanya innamal a'malu bin, segala sesuatu tergantung pada niat. Napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli swarga kabeh. Ciri-ciri ahli swarga niku napa? Ngelampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah. Kula nderek tanglet, kathah pundi jenengan nyekel Qur'ane karo HP-ne? Kata pundi jenengan wiritan karo rasan-rasan? Kata pundi jenengan ngedalaken zakat mal karo zakat mall? Ngoten niku ahli surga nggih. Alhamdulillah surga gang pira? Allah kan maha pengampun. Nggih leres saestu leres. Allah maha pengampun, tapi teko awak dhewe kudu berusaha. Move, pindah dari kondisi yang diliputi kemaksiatan, pindah ke kondisi yang lebih baik. Kabeh wong nate nglakoni dosa. Al insanu mahallul khata' wan nisyan. Kabeh menungso niku pancen panggene lali, panggene luput, tapi awak dhewe kudu berubah. Nek ora berubah ora iso. Padha kaya ngene, Bu. Jenengan misalnya kepengin mlebu swarga, tapi tenggene donya mboten nate sembayang, mboten nate ngibadah, dikengken tobat mboten purun, ora ana perubahan kebaik. Kira-kira saged napa mboten mlebu swarga? Mboten. Sakniki ngeten malih, ana wong kepengin sugih. Carane kepengin sugih, carane kudu kerja nyambut gawe. Napa saged jenengan sugih tanpa nyambut gawe? Napa saged jenengan sugih tanpa ndonga? Ya saged mawon. Wong Gusti Allah niku idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Nggih saged mawon Gusti Allah ndadekno kula jenengan sugih tanpa usaha. Tanpa atik kerja, wis ora usah kerja, ora usah ndonga, mara-mara sugih. Ya saged. Cuman kula jenengan dikengken usaha, kula jenengan dikengken berusaha ben tambah nikmat. Sakniki kula kengken milih. Jenengan milih pundi? Gak lapo-lapo, terus moro-moro duwe anak, apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak? Dijawab, kula baleni malih. Kira-kira sik sabar. Jenengan milih pundi? Gak lapo-lapo terus moro-moro duwe anak, apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak? Dijawab sing kompak. Gak lapo-lapo terus moro-moro duwe anak, apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak? Lapo-lapo dhisik terus duwe. Kenapa
Napa kok kudu lapo-lapo dhisik? Kan penak gatik lapo-lapo langsung duwe anak. Ora katik susah-susah jenengan meteng. Meteng apa ya bosoknya meteng yang halus itu. Ora usah susah-susah jenengan hamil. Wis langsung ae duwe anak, tapi kan beda rasane. Nikmate niku lho beda. Nggih napa mboten? Padha kaya jenengan sugih mergo warisan kalih sugih mergo usahane dhewe niku rasane beda. Lagi ternyata ada beberapa ciri-ciri ahli surga. Napa menika? Sing pertama, wajhun malih. Wajahnya berseri-seri. Jenengan tingali ana wong wajahnya berseri-seri, insyaallah niku ahli surga. Berseri-seri niku napa sing wajahnya putih, sing ireng napa mboten berseri-seri mboten. Maksudnya berseri-seri itu bagaimana? Dilihat itu menyenangkan. Nek kepanggih kalih wong niku sumeh, semerap sumeh nggih. Sumeh itu apa ya? Sumeh itu murah senyum. Nah, dadi nek ketemu karo wong iku kayak murah senyum ngoten lho. Disapa kalih tiyang, Bu, nggih, monggo. Saketoke meripat disapa, Bu, nggih, monggo. Kadang kan wonten tiyang kados ngaten nggih, Bu, nggih. Oh, seneng lho. Ningali wong sumeh kaya ngono, dilihat itu menyenangkan. Ketemu tanggane, assalamualaikum, waalaikumsalam. Seneng napa mboten? Seneng. Ibu-ibu nek kepanggih kalih tanggane nggih, assalamualaikum ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah gak percaya blas aku. Wong ibu-ibu sakniki nek kepanggih kalih kancane ya wis kate assalamualaikum assalamualaikuman. Nyopo ya wis angger nyopo. Sangger nyopo bengok arep di pasar. Nek basane mriki ngoten ta? Napa lebih halus? Lebih halus dan lemah lembut. Hei. Badhe teng pundi? Niki. Badhe teng pasar. Ana wong niku wajahnya wajahun malih. Dilihat menyenangkan, wajahnya berseri-seri, nek disopo nyenengno. Kadang kan wonten tiyang niku nek disopo ora nyenengno. Biasane disopo nyenengno nek pas wayahe disopo wong sugih tok. Nek sing nyopo sugih ngono masyaallah. Nek karo wong sugih disopo, "Mbak, sehat nggih, Mbak?" "Iya, sehat." Nek karo wong ra duwe disopo karo wong ra duwe, "Assalamualaikum." Gak level. Ngoten niku wonten napa kathah? Temriki wonten napa kathah? Kathah. Tiyange nggih dugi temriki. Dugi kudunge werna ora. Tak baleni maneh. Wis ora kathik takon kula wis sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kadang-kadang awak dhewe nyuwun sewu nggih. Salaman mawon kalih tiyang niku pilih-pilih. Maksudnya pilih-pilih nopo? Nek karo sing sugih gelem. Nek karo sing ra duwe ora pati gelem. Nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora besti. Wonten napa kathah? Kathah. Nyun sewu, kula niku nate semerap ana wong ki nek kakancan ya pilih-pilih. Sajane kula jenengan kan saged belajar ngeten. Contoh. Sekarang coba tangan kirinya diangkat, digerakkan begini ya, digenggam. Sing melu angkat tangan tak dungakno iso budal umroh. Sing meteng-meteng wae tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Tangan kiri sampun diangkat, sedaya agak tinggi. Sudah. Sekarang tangan kanan diangkat agak tinggi. Sudah. Sekarang monggo diambu kelek kecute masing-masing. Tangan kanan kali tangan kiri niki lho jenengan tingali. Aku rera karu-karuan. Saling membutuhkan. Ora mboten nate tukaran. Tangan kanan nak kepanggih kali tangan kiri ya langsung gathuk. Nek tangan kiri gatel sing kanan sing
ngukur. Nek kanan sing gatel, sing kiri sing ngukur. Nek padha gatele ya kukur-kukuran. Ora kathik tukaran-tukaran. Tangan kanan iki bagian sesuatu hal yang profesional. Nek ono salaman sing maju tangan kanan. Dijawab nggih, monggo. Nek ono sing profesional sing maju tangan, salaman sing maju tangan, maringi duit sing maju tangan. Napa tangan kiri iri? Boten, tangan kiri punya tugasnya sendiri. Garuk-garuk silit. Napa nak bosone mriki silit napa? Aluse napa aluse? Aluse silit napa mriki? Basa aluse. Kula kadang ora nemu basane niku. Napa nak basa aluse silit napa? Ya wis silit kan nggih. Nggih berarti niku mboten basa kasar, pancene bahasane pancen silit. Napa? Ya pokoknya silit lah. Atau wayahe istinja, bersih-bersih napa nak basa mriki? Kula ndolekno basa halus malah kono muni cewek iku lho. Sawi, wawi, sing maju tangan kiri. Sing pertama ciri ahli swarga wajahun malih. Wajahnya berseri-seri. Wajahnya nek didelok nyenengno, menyenangkan hati. Yang kedua, lisanun fasih. Sing metu teko lambene niki apik-apik. Sae-sae. Sing metu teko lisane, tak basa haluse dhek iye mriki napa? Wong Bantul nek ngarani lambe napa? Aluse. Congor. Tutuk. Sing metu teko tutuke niki ingkang sae-sae. Karena bagaimanapun juga tutuk niki menggambarkan apa? Menggambarkan ati. Loh, tapi ana wong iki tutuke ora apik, nek ngomong ki elek-elek terus. Tapi atine apik, senengane nulungi wong. Nggih, awak dhewe ora peduli. Apik jabone, apik jerone, diusahakno apik karo-karone. Ngoten nggih Bu nggih. Sing ketiga, napa menika ciri-ciri ahli surga? Sing atine ya apik. Berarti ora mung lisane sing apik, atine ya apik. Maksudnya atine apik niku pripun? Atine apik niku ora ana suudzon ning gone wong. Kok ana wong penggaweane suudzon wae tenggene tiyang, ora iso ayem. Nek ana wong atine apik disapa kali tiyang, "Mbak, ana wong mesem." Nggih, mesem. Nek ana wong atine elek dimesemi kali tiyang, "Mbak, apa nantang ta?" Niku nak mung suudzon wae. Ana wong dilirik kali tiyang, "Napa Mbak kok ngelirik?" Nah, niku wong apik ora ana suudzon-suudzon. Ana wong dilirik karo wong, "Apa sampean ngelirik-ngelirik?" Kan kadang wonten tiyang kados ngoten. Padahal wonge ngelirik ya mergo mripate kero. Ki kadang-kadang awak dhewe ora iso ngondisikno lisan, ora iso ngondisikno ati. Rapopo, sing penting kula jenengan tetep belajar. Sing kepapat, ciri-ciri ahli surga niku saged ditingali tangane enteng. Semerap enteng. Enteng itu basa Indonesianya ringan tangan. Ringan tangan ini bukan buat mengaplok, tapi buat apa? Bersedekah. Kadang kan wonten tiang niku soge tapi medit. Kula nyuwun nderek tanglet. Biasane wong sing medit niku wong ra duwe apa wong soge? Dijawab sing semangat. Biasane wong medit niku wong ra duwe apa wong soge? Wong soge-soge iki duwite akeh tapi medit. Padahal sing ditingali kalih Gusti Allah itu bukan nominalnya jenengan sedekah, tapi persenane jenengan sedekah.
Sami kados ngeten. Ana wong sedekah 10.000 karo ana wong sing sedekah 100.000. Kathah pundi? Bu dijawab toh sayangku. Ayo. Ana wong sedekah 1.000 karo sedekah 100.000 kathah pundi? 100.000. Tapi sing sedekah 10.000 niki jumlah duwite ya mek 10.000 kuwi diparingno sedaya. Sing 100.000 niki duwite ana 10 juta. Kira-kira nilai kecintaan Allah lebih besar tenggene 100.000 napa 10.000? Masuk nggih? Paham nggih? Berarti awak dhewe ora iso ngejudge. Apa ngejudge itu bahasa Indonesianya tidak bisa mencap. Ngejudge niku ngecap. Jadi kaya ora iso awak dhewe ndelok teko nominal jenengan bersedekah. Karena apa? Nilai kecintaan Allah bisa jadi lebih besar sing 10.000 daripada sing 100.000. Sing 10.000 memberikan 100% dari hartanya. Sing 100.000 namung mung siji tok. Sing niki 100% dia keluarkan. Padha kaya ngene. Nek ana pitik, ana wong kepengin diajeni carane kudu sing ringan tangane. Ana pitik gampang ngendhok. Nak basa mriki pitik napa? Oh, biasanya soalnya wonten tiyang niku basane pitik niku ayam, anaknya ayam nembe pitik kadang. Ana sing basane kaya ngono. Nek nggen kula ayam niku pitik, anake jenenge kutho. Masuk nggih. Nek mriki napa? Pitik napa ayam? Nek gede ayam gede napa? Pitik, anake pitik arane kutho. Ana pitik ngendhok. Selama dia masih ngendhok, nek dekne kepengin urip ya ngendhok terus. Biasane ayam sing dimasak, sing dicecel-cecel, dipotong gawe dipangan niku ayam sing wis ora iso ngendhok. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya jawab yes. Kula tangleti do you understand jawabane? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Pun lajeng pitik niki ora bakal urip nek dekne ora ngendhok. Dekne tasih urip ya mergo sakit tasih ngendhok. Tapi endoknya juga tergantung besar dan kecilnya hewan. Ono emprit, semerat emprit. Emprit itu burung, manuk. Emprit, endoke emprit niku ya cilik ora kaya endoke pitik. Nek ana emprit kok endoke sak gedhe endoke pitik ya ndondomi silite. Duh, aja guyu to, Bu. Kenapa bosone kula kekasaran ta? Kekasaran ta bosone kula? Kemboten nggih. Mengke mak misale bosone kula kekasaran nggih panitia nek kepengin ngundang penceramah sing bosone halus nggih monggo ngundang saking bangsa halus mawon. Nggih ana demit kuntilanak wewe gombel. Jenenge emprit ora iso ngendhok kaya pitik. Endoke ora iso segede pitik, ya endoke cilik. Tapi nek pitik kok ngendoke kaya endoke emprit ora sesuai karo sing diharepno karo awak dhewe, ya iso-iso pitik wis ora urip, wis mati dipotong. Do you understand? Yes iku pancen paham apa mek nyauti yes tok? Sami kaya ngene, ana wong melarat, ora duwe duit, donyane mak 20.000. Dikengken sedekah 50.000. Pas napa mboten? Mboten. Yo sing pas mawon. Misale iki koyone aku gawe mangan iki 10.000, wis tak sedekah 10.000 misale. Berarti kan 50% dari hartanya. Ana wong donyane 10 juta. Tapi sedekah mung 100.000, berarti kaya ngendhok-ngendhoke emprit. Kudune ngendhoke pitik malah ngendhok
empret, do you understand? Tapi kula penasaran, tiang mriki niki loman-loman apa medit-medit? Oh, loman-loman nggih. Alhamdulillah nggih ketinggal kok wajah-wajah tiang loman. Maka dari itu nyun sewu nek ana sing medit, kula paringi resep ben jenengan iso belajar loman. Ana dungane. Napa dungane? Monggo sareng-sareng kalih kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma peksa sedekah. Wis. Sedekah kudu dipek. Nek ora dipeksa ya ora iso. Lho, nek gak ikhlas pripun? Ora masalah ikhlas gak ikhlas. Peksa riyen, mangke sambil belajar ikhlas. Padha kalih sembayang. Sampeyan apa mbak gak sembayang? Aku ora sembayang mergo aku ora iso khusyuk, makanya gak sembayang. Ngenteni khusyuk kapan? Peksa sembayang kalih belajar latihan khusyuk. Padha kalih sedekah. Peksa sedekah kalih belajar latihan ikhlas. Do you understand? Yes. Maka dari itu setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong do wajahnya berubah ya. Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Yes. Saestu yes. Alhamdulillah. Kula nderek tanglet. Nek ning gone jero dompet ana duit 100.000 karo 2.000 sing jenengan paringne. Yes sapa? Nggih, monggo jalan rumiyin mawon. Mangke sambil kula iringi sholawatan. Jalan dulu saja, monggo. Jalan rumiyin. Solo mana? Petugas kota infak yang mana? Oh, menika. Niku ibu-ibu napa mbak-mbak? Oh, ibu-ibu. Oh, niku ibu-ibu nggih. Masya Allah kok pawakane kaya perawan ngono. Ibu-ibu yang pegang kerdus jangan sampai dilepas dari tangan. Jalan sambil membawa kerdusnya jangan dilepas, sambil dilihat jamaah sing gelange gede tapi ngisi 2.000 dicopot wae gelange. Monggo sambil kula iringi sholawatan ngaten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ora usah kuatir, sedekah kathah insyaallah mbalike nggih kathah. Sing sedekahe kathah kula dongakne saged mlebu swarga dhisik. Sing sedekah 2.000 ya swarga tapi ya ora ngintip tok nang cendela. Wis monggo sambil jalan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku bata ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta sluku bata ela elo sirama leh oleh payung muta majendet loloba wong mati ora yen obah yen urip badas sluku bata ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta sluku bata ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta majendet lolo
Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salate dikencengi, sedekahe diakehi, muga dadi tentreme ati, rezekine ditambahi. Monggo Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma cukup modal berono keluarga sehat kabeh, beras akeh duit akeh. Allahumma cukup modal berono keluarga sehat kabeh, beras akeh duit akeh. Kanggo sangu lunga kaji, barokahe Kanjeng Nabi, muga sing durung ndang rabi oleh anake bunyai. Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma ilahi salatan daimatan bidawami sampun ngisi sedaya. Kudung kuning sampun, sampun kudung abang sampun, sampun kudung coklat sampun, sampun sing dereng kudung. Endi wonge kudung ireng? Monggo kotak infak ke panggung 1.
Tak hitung sampai telu, nek durung nyampe kene ora sida. 1 2 3. Monggo nyampe mriki kula entosi. Kotak infak kesini 1. Jangan yang kosong, yang ada uangnya. Aku pengen ngerti duitnya wong-wong iki nek ngisi kotak infak duit gede apa duit cilik. Mriki setunggal, kesini 1, kesini 1. Tak hitung sampai telu. 1 2 setengah. Ya pundi menika kotak infake napa? Oh jauh. Oh berarti kula mboten usah ngisi nggih. Oh ngisi nggih setunggal rene lho. Mriki setunggal. Tasik didamelke. Disambi ngombe wedang. Aduh sik panas. Alhamdulillah. Iya. Berapa apa? Siapa tahu pancen wonge duwene mek 2.000. Nggih napa mboten? Ya alhamdulillah. Tapi nggih lumayan lho niki wonten duit gede iki. Niki saking mriki ta. Niki sese pundi? Sese mburi. Oh bener sese mburi ini. Ya wajah-wajah ra gablek duit. Nggih, alhamdulillah. Nggih, monggo diisi, monggo. Monggo, nak ora nggawa duit nyilih kancane, monggo. Nggih mboten nggawa duit, nyilih kancane sing nang isor. Monggo. Nggih. Lah acar. Napa? Bunyai iki sapa? Oh, mriki dereng. Apa sih Bu jenengan niku? Nggih pun wayahe kula nak ngoten. Niki kotak infak rencana buat rencana perkembangan yayasan. Ngapunten, sik. Niki ingkang mengadakan acara niki sinten? Kolbun Salim itu apa? Majelis yayasan. Berarti yang mengadakan bukan desa. Oh bukan. Menika ingkang ibuke Kolbun Salim. Oh Kolbun Salim niki lare ta. Sing temen to Bu jenengan kok ditangleti kok. Kolbun Salim niku majelis. Nah, menika pimpinane. Nah, ngono lho. Niki rencana kagem keapian. Jenengan mboten ngisi. Kula ngisi. 1 cukup kurang. 2 cukup kurang. 3 cukup kurang. Iku sing muni kurang ngisi piro? 4%. 4%. Kula kan pengajian saben dinten. Ngisi kotak ya ora sombong kula. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyun sewu nggih Bu, jenengan nek misale mampir pipis, semerap mampir pipis. Nak tenggene perjalanan mampir pipis, mampir nguyuh. Nek saged. Kadang-kadang alasan seseorang untuk mampir di masjid untuk menguyuh ada lah pokok nguyuh itu untuk menguyuh adalah ben ora bayar, ben gratis. Sedangkan awak dhewe ning Ponten, Semerap Ponten. Orang ngerti Ponten. Ponten itu kamar mandi umum. WC umum ngoten niku lho. Biasanya kalau jenengan dikengken bayar. Nguyuh 2.000. Nih BAB aja muni ngising.
kabeh 3.000. Nek tenggene WC umum mawon jenengan bayar, nek saged tenggene masjid yo bayar. Maringi tenggene kota infake. Ojo sampai jenengan ngeten misale wis ning masjid ae ben gratis. Kan mboten ngoten. Karena apa? Masjid itu juga butuh operasional. Selama masjid masih berjalan, jenengan masih tetap dapat pahala dari aktivitas yang ada di masjid itu tadi. Do you understand? Ya sopong isi 2.000. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ora usah kuatir perilaku apik pasti balik tenggene jenengan apik. Niki sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Wonten salah setunggal cerita tapi rodok dawa, ngapunten sanget. Nek jenengan ngantuk kula mboten cerita. Jenengan dereng ngantuk kula lajengaken. Sampun ngantuk napa dereng? Berarti niki lanjut. Sampai jam 2 mboten napa-napa. Saestu mboten napa-napa. Alhamdulillah nggih ndomble congorku. Ngeten. Wonten salah setunggal cerita. Dadi jaman biyen niku wonten raja ngoten niku lho, Bu. Ana raja niku duwe tangan kanan. Sanes tangan kanan ini ya. Tangan kanan itu orang kepercayaan. Jadi ana orang kepercayaane raja niki yang sangat dipercaya oleh raja. Ana wong kok percaya kali tiang niki kan mesti disayang. Jenengan misalnya percaya kali sinten, pasti jenengan sayang kali tiang niku. Raja pun juga begitu. Sampai orang kepercayaannya raja ini dibuatkan jadwal rutin untuk menasehati raja saben sore, saben bakdo asar. Jadi saben bakdo asar wong lanang kepercayaannya raja niki mau menasehati raja. Sampai suatu ketika sebutlah namanya laki-laki kepercayaan raja ini namanya Slamet. Lho napa oh? Oke, mriki wonten jenenge Slamet. Oh, wonten. Mboten napa-napa. Hah? Mantan dukun. Oh, mantan dukun. Ya Allah, kok mantan dukun iki piye to? Gak apa-apa, karena karakternya bagus makanya tak kasih nama Slamet. Karena saya yakin yang punya nama Slamet biasanya orang baik. Ngapunten nyuwun sewu, sebutlah nama orang kepercayaan ini namanya Slamet. Kok dilala? Ono wong niki iri. Kale selah. Mengkari muni metahe males. Kale selah. Sebutlah nama laki-laki ini namanya Supri. Ono jenenge Supri tenggane mriki. Wonten apa mboten? Wonten. Liyane Supri, nek wonten aja Supri berarti. Supra. Mriki wonten jenenge Supra. Loh, wonten. Mosok Supra wonten. Lah Bapak asmane sinten? Nami kula Supra, nama panjange Supraek. Oh, Suprayet. Ya iso ya nggih. Nggih saya ya saja Supra lak ngono. Sebutlah nama laki-laki ini namanya Bejo ki ana lho jenenge Bejo. Nggih wonten nggih. Aja nek karaktere elek kula mboten purun ndamel nama orang. Nek karaktere elek gawe jeneng sing ora ana wae. Sebutlah namanya Gatot. Oh wonten. Gatot wonten. Ya wis sebutlah namanya tuh. Sopo ya? Sebutlah namanya Entut. Ana jenenge Bapak Entut. Mboten wonten. Entut niki wau iri banget kalih Slamet. Saking irine kalih Slamet, Entut niki sampai penggaweane ngelek-ngelekno Slamet tenggene mburine Slamet. Padahal Slamet iki apik banget kalih Entut. Pernah suatu ketika Entut niki wau punya rencana jelek. Ojo hahaha jenengan niku. Kenapa? Lah apa lho, mboten semerap, ana kabeh. Lah Gatot tak kira mboten wonten, tibake yo ana. Aja wis. Ana wong Entut lah Entut, wis ra apa-apa Entut apik kok jeneng Entut kok. Bapak Entut. Apik. Entut niki wau saking irine kali Slamet, dia punya rencana jahat. Bakda
Badone selamat memberikan nasihat kepada raja. Entut niki ternyata datang sendiri kepada raja. Assalamualaikum. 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 Kom. Hei. Nah ono salam dijawab nggih. Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Raja, kula badhe matur. Ngomong apa? Niki raja kula mboten saged nek jauh kados ngeten. Ya wis rene nyedhek lungguh kono. Nak basane jenengan niku kaya nek ana tamu, monggo pinarak monggo diunjuk riyin monggo nggih diunjuk riyin nggih monggo diunjuk rumiyin iki durung dibuka iki monggo nggih ora iso tolong nggih monggo Pak Entut diunjuk rumiyin Pak Entut monggo Pak Entut nggih monggo Pak Entut monggo diunjuk rumiyin nggih Pak Entut monggo Pak Entut monggo dengan datangnya Pak Entut tegene kerajaan. Salahe mau ana sing ngomong Pak Entut ngelak. Dengan datangnya Pak Entut tenggene kerajaan, Pak Entut matur napa tenggene raja, wahai raja, saya mau lapor. Niku kepercayaane jenengan, sing jenenge Slamet iku wonge ora apik. Iku wong elek raja, aja dipercaya. Niku penggaweane elek-elek jenengan raja. Apa iya? Nggih raja, saestu. Apa buktine? Ngeten mawon raja, kula buktikan. Kala wingi Slamet niku sanjang tenggene kula. Ngomong apa? Tak kandhani ta. Raja iku lho, abape mambu basim. Mosok Slamet ngomong ngono? Nggih raja, saestu. Nek jenengan mboten percaya benjing nek wayahe Slamet menasehati jenengan tingali. Pasti dia menutup hidungnya. Apa iya? Nggih raja, monggo dibuktikan mawon. Akhire napa? Benjenge bakda duhur raja pun siap-siap badhe lenggah tenggene singgasana badhe dituturi kalih Slamet. Bakda asar kan jadwale Slamet kan bakda asar. Bakda duhur raja pun lenggah. Kok ternyata bakda duhur Slamet niku diundang kalih bapak mengkari muni ora gelem ayo diundang kalih bapak tenggene daleme bapak untuk makan bersama bapak mangan bareng nenggone omahe Bapak Entut, ternyata disuguhi makanan yang banyak sekali mengandung bawang. Akeh mengandung bawang. Nak tiang mriki ngarani bawang abang nopo? Brambang. Nak nggen kula brambang. Ana beberapa daerah niku ngarani bawang abang niku bang timur. Mboten nate kepireng nggih. Nah, brambang. Nak bawang putih nopo? Bawang. Banyak sekali mengandung bawang yang sampai akhirnya mulutnya Slamet iki mambu bawang. Lambene Slamet iki lho mambu bawang. Mambu ra penak. Bakdo asar Slamet nembe ileng. Ya Allah, iki wayahe nuturi raja. Akhirnya Slamet gupoh. Nak basa mriki gupoh napa? Gupoh itu buru-buru. Nak basane jenengan napa? Kesusu. Ana wong niku gupoh. Iya ya. Gupoh, terburu-buru melayu Slamet tenggene kerajaan. Assalamualaikum raja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten raja kula telat. Slamet tenggene mburine raja. Dadi posisine kaya ngene. Misale raja lagi lungguh ngene, Slamet ki ngatik ning gone mburine ngeten iki. Terus mulai nuturi, wahai raja, ketahuilah ketika engkau sedang berbahagia, mat, aku ora krungu, maju. Hati maju. Wahai raja, Slamet, aku ora krungu, maju rene lho nang pinggirku. Akhirnya Slamet tenggene pinggire raja.
kalih nutupi lambene. Ben napa? Ben mambune ora nyampe tenggene raja. Barang ditoleh kalih raja, raja niki kaya-kaya ningali slamet, niki nutupi irung padahal nutupi lambe. Nek dosane jenengan apa? Padahal nutupi tutuk. Padahal nutupi cocote. Nutupi lambene, tapi kaya-kaya nutupi irung. Jarine raja, berarti bener iki jarine entut. Nek selamat iki wonge ora apik. Bener iki jarine entut. Nek selamat iki wonge ngelek-ngelek aku ning gone mburi. Ya wis, akhire napa? Selamat diparingi surat. Dadi wong jaman biyen nek badhe angsal hadiah niku angsal surat. Surate niku rupa kain. Jadi misalnya nggih, misalnya kula Laila oleh hadiah 2 ekor sapi. Mengko digulung kaine terus diparingaken tenggene prajurit. Mengke prajurit sing mendhetno sapine. Paham nggih? Nah, contoh ana wong jenenge Umi misale. Umi oleh wedhus 5. Mengke surate digengken maringaken tenggene prajurit, mengke dipendhetaken kare prajurit. Lah selamat niki angsal surat saking raja. Lah surat niki wau diparingaken tenggene selamat. Ki kekno prajurit temenan ya Met ya, kekno ning gone prajurit kono ning gone ngarep. Nggih raja, siap. Seneng banget selamat, seneng banget. Akhirnya napa? Selamat melampah tenggene prajurit. Upuk. Ayo jenengan sing muni upuk. Selamat akhirnya budal tenggene prajurit melaku. Sing kompak, sing metu suarane ngono lho ben kula nggih semangat. Ayo. Pokoknya nek jenengan krungu kata melaku berarti jenengan muni utuk-utuk. Selamat akhirnya budal tenggene prajurit melaku. Ya kok kaya pitik ya Bu ya. Ngene wae ngene ben jenengan kompak ngene. Utuk. Nah, ngaten nggih. Coba selamat akhirnya budal tenggene prajurit melaku. Sopo ngomong stres iku jenenge pengajian semangat. Ini beda, wong lanang karo wong wedok kan beda. Nek wong wedok itu orangnya ekspresif. Nggih napa mboten? Nggih, wong wedok itu ekspresif. Nek dia lagi bahagia dia senang, goyang, guyu. Nek lagi sedih, dia nangis sedih. Jenengan delok bapak-bapak kok wajahe metenteng. Ojo ado-ado ki delok entas sebelah kene iki lho. Ki wajahe kaya ngono kuwi. Makane kula mboten oleh mriko soalnya wajahe ngene kabeh. Kaya ate mangan aku. Pangan ngoten. Makane kula mboten oleh mriki. Tapi ngapunten nggih, nyuwun sewu saestu ngapunten. Kula tingali bapak-bapak mriki kok kuru-kuru nggih Bu nggih. Ki mriki napa nggih ngoten niku? Maksudnya tak delok kok kaya kuru-kuru ngono lho. Napa? Nggih tekanan batin. Ya Allah. Napa ibu-ibu mriki jahat-jahat napa Pak? Mboten lah. Cobi kula tanglet ibu-ibu. Ibu-ibu mriki nek kalih bapake akeh guyune apa akeh metutute? Akeh guyune napa metute? Metutute napa guyune? Oh nggih mriki jawab guyune nggih. Alhamdulillah akeh guyune percaya kok kula. Sakniki kula tanglet bapak-bapak nggih. Ibu-ibu meneng wae. Ibu-ibu nek kalih jenengan akeh guyune apa metutute? Yo muni metutut ae ora wedi metutut. Jenengan tingali to bapak-bapak kuru-kuru kopi ae sampai lodok kabeh. Ya apa iso lemu titik dibentak mencret maneh. Karena gue itu lah ibu-ibu guyu seneng ya mereka ini lah metutut ae. Metenteng selalu ala Nabi Muhammad. Nyampe pun di bau ceritane. Oh ya utuk-utuk ya. Geng ya. Selamat akhirnya berangkat tenggene prajurit melaku. Pokoknya sing melu muni utuk-utuk tak dungakno iso budal haji. Sing ora melu muni utuk-utuk tak dungakno. Bapak pokoknya urip ngono ae. Ayo sedaya. Selamat akhirnya budal tenggene prajurit melaku. Mantep pinter. Terus mantun
ngoten tenggene pertengahan perjalanan ternyata Selamat niki kepanggih kali entut. Mas, arep ning endi, Mas? Kula badhe maringaken niki lho, tenggene prajurit. Saking sinten? Raja. Walah, kok penak temen sampean oleh hadiah teko raja. Ning gone atine entut. Lah ya raja iki lho wis dikandani nek Selamat iki wonge ora apik. Kok malah dikei hadiah. Ya apa sih raja iki wong iki? Entut merongkol atine. Akhirnya napa? Met, hadiahmu gawe aku ae. Ya aja, Mas. Iki hadiah iki teko raja gawe aku, Mas. Halah, sampean lak sering oleh hadiah to. Wis iku gawe aku. Sampean ora usah. Meneh lah sampean oleh hadiah maneh. Kene. Akhirnya hadiah diroyok, Selamat pasrah. Ya wis lah rapopo meneh kan insyaallah aku oleh hadiah maneh toh raja ya percaya karo aku kepercayaane raja dadi kula sering angsal hadiah jare Selamat ngono akhirnya napa Selamat perjalanan mulai melaku ayo Selamat perjalanan mulai melaku sing plekenut keliru sing entut niki perjalanan tenggene prajurit melaku mendhet hadiahe mlaku. Mantuk takoni pengajian, mantuk pengajian takoni tanggane pengajian oleh apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Akhirnya nopo? Entut berangkat tenggene prajurit. Nyampai di sana dibuka kali prajurit ternyata tulisannya tolong bunuh orang yang membawa surat ini sampeyan pateni wong sing nggawa surat iki nak bosone raja biasanya tolong eksekusi orang yang membawa surat ini akhirnya sing dibunuh Selamat nopo entut gara-gara kelakuane dhewe. Segala perbuatan baik akan kembali pada diri kita baik. Perbuatan elek yo balik nang gone awake dhewe elek. Entut pun juga begitu. Lah benjenge Selamat orang ngerti nek entut mati gara-gara dibunuh kali prajurit. Akhirnya nopo? Akhirnya Selamat niki datang tenggene raja kaya biasane. Duki sing raja kaget. Loh. Kaget raja. Loh. Ayo jenengan ngomong lo bareng-bareng. Raja kaget. Loh, Mat, kok awakmu Selamat? Nggih mergo kula Selamat. Makanya beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge diapa-apakno ya tetep tiba ndrongo kepleset soalnya pancen jenenge walaupun kadang nama tidak sesuai dengan realita. Ono wong jenenge Selamat tapi saben metu omah ditobruk becak. Ya ora apa-apa, ditobruk becak pun tetep Selamat. Loh, napa raja? Lah wingi ndek surat iku aku nulis tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Apa suratnya orang mbok kena prajurit? Lho raja ngapunten, suratnya diroyok kali entut. Lah napa raja? Kok jenengan kok badhe mateni kula? Kok jenengan badhe mbunuh kula kenapa raja? Soale wingi ku entut ngomong ning gone aku, jarene sampean iku ngelek-ngelek aku ning gone mburiku. Jarene entut, sampean iku ngomong nek ababku mambu basin. Jare Selamat saestu raja. Demi Allah raja, kula mboten ngomong kados ngoten niku fitnah raja berarti entut ngefitnah awakmu nggih raja saestu ya wis berarti entut mendapatkan balasan dari perbuatannya sendiri oleh balasan oleh imbase teko kelakuane dhewe. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya pinaringan dadi wong apik kabeh. Ciri-ciri wong apik niku pripun? Wong apik niku diapiki, bales ngapiki, dieleki ya diapiki. Meskipun dieleki tetep diapiki. Nek wong tuane apik, insyaallah putra-putri kula jenengan dadi wong sing apik kabeh. Amin Allahumma
Ciri-ciri ahli surga menika napa mawon? Wajahun malih, yang wajahnya berseri-seri. Terus napa? Lisannya bagus. Terus sing atine api, sing tangane enteng, gampang bersedekah. Mugi-mugi sedaya dadi wong sing apik kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatahu fid din wa afiyatahu fil jasad wa ziyadatahu fil ilmi wa barakatahu fi rizqi wa taubatahu qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa syafi wa afi antal mu'afi la shifa illa shifa'uka shifa' la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil fatihah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, lunas sedaya utang-utange, terkabul semua doa-doa kita dan kepinginan kita. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi saged kepanggih malih di lain waktu, di lain kesempatan. Kawula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula. Kawula tutup wala afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على النبي محمد.